ayu aku ngenteni marang mega ingkang koso suntako pawartaning reki janji-janjiku eling sumedhot rasaning ingsun nimas ingsun prasapa sinaksenan bumi langit tangising tias ngenteni padang rembulan Seripat seripit lembene meraga simper gandes luas wiragane sos angap dibusono dasar ayu taksih kenyotan kujiwa tak jaga
kaping limo dikir wengi engkang suwe dikir wengi suwe sapa bisa salah siji ngelakoni insyaallah Gusti Pangeran amin Allahumma. Ketoprak wis makuncara anyugata seni budaya Jawi dipimpin Bapak Heru mijil saking Wonokerto kita Rembang iku kabupatenipun becik tumrap tuwa lan muda ayo bareng hanya wiji Kasugengan karaharjan mewah kabagas warasan mugi tansah kajiwa kasalira tumaduk dumateng sedaya pandemen Ketoprak Wisma Kundara nuwun para pamirsa budaya pegatan kala wau minangka pambukaning pagelaran dalu menika uyon-uyon sakwetawis kalajengaken besantari Gambyong ingkang dipun tindakake dening Seniwati ayu ingkang mijil saking sanggar seni Wisma Kundara pinarung karawitan Wisma Laras ingkang dipun sesepuhi Bapak Gendut Widodo saha pangliing pesinden kita Ibu Pini Lestari mugi atur pasugatan minangka pambukaning pagelaran dalu menika saged ndadosaken remening penggalih panjenengan sami nuwun para sutresna budaya pagelaran sandiwara Ketoprak Wisma Kuncara ing dalu menika sengaja badhe minangkani panjenenganipun Bapak Panitia kapurih beber cariyos Sri Wuning Mustika Tuban
Pagelaran Sandiwara Ketoprak Wisma Kuncara ing dalu menika badhe minangkani panyuwanipun Bapak Panitia kapurih beber cariyos Sri Uning Mustika Tuban. Sutradara dalu menika kasta dening Ki Danang Setiawan. Asisten pakliran kasta dening Raka Mas Bambang Sulasti. Dewan Pandhapo kasta dening Raka Mas Bagus Toto Aryo. Sadèrèngipun cariyos menika kapurwakane kepareng sakutawis kula badhe ngaturaken para pandhapo utawi paraga ingkang badhe mangkul jejiban ing dalu mangke. Getrip ingkang angka sepisan nggambarake wonten ing Kadipaten Tuban. Dipati Rengga Lawe. Kasta dening Raka Mas Bagus Bambang Sulasti. Mertaraga kasta dening Ibu Sudarmiati. Demang Wangsawati kasta dening Bapa Sunarti. Wondene Sekati kasta dening Niken Ayu Dewi Alpri. Dipati Buntar Lawe kasta dening Bapa Sanat Raharjo. Raden Wiratmaya kasta dening Raka Mas Agus Aji. Raden Sadara kasta dening Raka Mas Waji Prayitna. Wondene Sri Uning kasta dening Niken Ayu Yuni Susanti. Salajengipun nggambarake wonten ing Kadipaten Blambangan. Dipati Minak Jingga kasta dening Raka Mas Bagus Toto Aryo. Dayun kasta dening Raka Mas Bagus Kuntet. Gambarake wonten ing Kadipaten Lamongan. Dipati Endra Katon kasta dening Raka Mas Bagus Suyatman. Senopati Goncang kasta dening Raka Mas Bagus Kristanto. Ondene Senopati Wijang kasta dening Raka Mas Bagus Tompel Wijaya. Gambarake wonten ing Kadipaten Bojonegoro. Dipati Purbaningrat kasta dening Raka Mas Nanang Wibisana. Wondene Putri Kumala Retna kasta dening Niken Ayu Nini Absari. Ngancik ing madyaning latri. Panjenengan badhe kalipur dening lawak utawi dagel. Mijil saking Wisma Kuncara. Ingkang badhe dipun ayahi dening Cak Timbel saha Cak Ngudil. Boten katalumpen ramekake artis-artis saking Wisma Kuncara. Ingkang dipun sesepuhi emban kita Uun Tomblok. Ondene macan ula gajah gendruwon lan sanes-sanesipun badhe dipun pragake dening Raka Mas Bagus Juri Prakoso. Pagelaran Sandiwara Ketoprak Wisma Kuncara ing dalu menika kaseng uyung dening sound system Wahana Audio. Panata lampu katindake dening Marcel Leting. Wondene video syuting saking Al Robiah Production. Nuwun para pamirsa budaya, mekaten rancaipun pendhapuk ingkang badhe netepi kewajiban ing dalu mangke.
Kados pundi bebekipun cariyos. Kula minangka talang ngatur saking keluarga ageng Sandiwara Ketoprak Wisma Kuncoro. Ngaturaken sugeng lenggah sugeng amirsani. Kanthi pamungkasing ngatur. Suradira jan ingkang rat lebur tening pangastuti. Sekali merdeka tetap merdeka, sekali membangun tetap membangun. Sekali jaya Wisma Kuncoro tetap jayeng Bahwana. Nuwun.